Pulasan warga perwakilan teko Desa Parangbatu karo Desa Mbrangkal Kecamatan Parengan Kabupaten Tuban Senin awan nekoni kantor Kecamatan Parengan. Tekone warga iki merga nuntut nutup usaha pengolahan karo pemurnian pasir utawa pencucian pasir sing lokasine nok Desa Parangbatu. Menurute warga, usaha kuwi dianggap ilegal merga ora duwe izin usaha pertambangan operasi produksi khusus pengolahan karo pemurnian utawa IUP OPK. Saliyane kuwi sadurunge wis ana kesepakatane warga ning ulan September tahun wingi, nek lokasi kuwi ora oleh digawe usaha pencucian pasir. Tapi wis sak minggu kepungkur, aktivitas kuwi nyatane buka maneh. Malah sampai bengi dadi ngganggu lingkungan lan aktivitas warga. Warga ya padha sambat dampak lingkungan. Kaya ana longsor ning pinggir kali, banyu gawang dadi butek karo mampu limbah solar. Supriyo salah sijine warga Parangbatu jelasno nek usaha pencucian pasir kuarsa iki wis ping pindho buka. Sadurunge ning ulan September 2020 biyen. Usaha sing padha wis tau ditutup merga disekane warga merga gak duwe izin. Menurute warga dampak liyane sing dirasakno yaiku dalan gedhe dadi bek lumpur pas udan. Bleduk padha ning ngendi-ngendi karo swara mesin sing ganggu kenyamanan warga. Ning pertemuan kuwi pihak kecamatan ngakoni nek usaha pencucian pasir kuarsa kuwi ora duwe izin. Camat Parengan Darmadin Nur jelasno nek menurut tata panggonan lokasi kuwi klebu kawasan omahan ora gawe usaha pertambangan. Menurute nek secara prinsip usaha iki durung duwe izin karo kanggonan panggon sing gak sesuai. Nek diterusno dampake bakalan tambah ngresahno masyarakat. Darmadin nambahi pihak kecamatan njaluk wektu 3 dina kanggo ngrampungno masalah iki. Koordinasi karo Dinas Perizinan Kabupaten Tuban. Warga Desa Parangbatu karo Desa Mbrangkal negesno bakal terus ngawasi kasus iki, karo terus ndesek supaya usaha cuci pasir kuarsa iki ditutup sak lawase demi njaga keslametane karo lingkungan urip ning wilayah kono. Edo Jedi Aldian, JTV.